Mulane ono wali 40 tahun melarat, donga yo sugih. Terus malaikat Jibril usul Gusti mbok jenengan turuti wong tiyang saleh yo sugih mawon kok mboten jenengan turuti wong donya cara jenenge sepi lewat. Sedawa apa aku kok ora di alasan mlebokno ndekne mbus warga. Bismillahirrahmanirrahim. Wa husyira li Sulaimana junuduhu minal jinni wal insi wat tayri fahum yuzaun hatta idza ataw ala watin namli qalas namlatu ya ayyuhan namlu dkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yashurun. Wa husyira lan den giring to den kumpul lo jumiat den kumpul lo li Sulaimana kedue Nabi Sulaiman. Apa junuduhu, apa pira-pira pasukane Sulaiman minal jinni sangking kelompok jin wal insi lan manusa wa tairi lan manu. Fi masirin elem siji perjalanan aku kedua Sulaiman. Fahum mongko utawi kabeh iku yuzauna iku den kumpulno sapa kabeh. Ayu jema'una dikisih den kumpulno kabeh. Kabeh ngawal Sulaiman suma yusakuna. Mongko nuli den giring bareng-bareng sapa kabeh. Hatta idha atau singgah nalikani podo nekani kabeh ala wadinam di ingatasi lenge semut atau jurangi semut wa bitoif kang utai wat alwadiku bitoif yana ing toif au bisami uta ing dalam sam namluhu utawi bentuk semutai ku sihorun yana sing cile au kibar untuk sing gede. Ketika pasukan Sulaiman pengliwati segerombolan semut kolat ngucap opo namlatun apa ketuane semut malikatun namli tegese ratune semut waqatrat hal ningali apa namlah jinja Sulaiman ing pasukane Sulaiman ya ayuhan namlu he pira-pira semut udkhulum mlebu sira kabeh masakinakum ing tempat-tempat sira kabeh layah timannakum aja sampe ngidak kum ing sira kabeh layak sironakum tegese aja sampe ngidak kum ing sira kabeh sapa Sulaiman Sulaiman wa junuduhu lan pasukane Sulaiman. Wa hum halaute Sulaiman wa junuduhu iku la syuruna iku ora ngerti sapa Sulaiman wa junuduhu. Nuzila den posisine utawa den nggokno apa anam lho apa lafat semut manzilatal uqala iklan kaya posisine wong dene akal. Ini nganggo khitab mufrad nganggo khitab dhamir mukhatab lanang udkhulun kan khitab-khitab kangge tiyang sing dia akal. Fil khitab ing dalam khitab dihito bihim klan koyok nyitopi ukola ukola iwong deni akal fatabas sama mongko mengsem sopo Sulaiman Sulaiman ibtidaan hale kawitane dohikan hale wong sing guyu intihaan ing dalam akhire pertama mengsem sesuai guyu perkarane roh nak semutnya peduli be rakyate ya kuatir nak rakyate keidek napa Sulaiman aku dunia manusia yang lebih peduli tapi ya serah usah ngomong-ngomong rasa peduli padha gendenge. Di ketuane semut ana ana Sulaiman liwat. Iku kan mire. Sulaiman lah ngintroksekno pasukane kon alih jalur muga kuatir ngidaki napa? Mingkau liha saking pengucape namlah. Waqat sami'ahu lan teman-teman krungu ing sautan namlah utawa kaulan namlah sapa Sulaiman krungune min salah sati amyalin saking radius 3 mil. Terus turunnya ya cara saat ini 4 kilo, 5 kilo, umur pirang. Hamalat hu. Gawa ing kaulan namli. Apa arifu apa angin. Di Sulaiman itu pasukan yang libat no angin. Jadi informasi-informasi itu dikandak no. Fahabah samong kok ngeker sopa Sulaiman junudahu. Maksudnya menghentikan sopa Sulaiman junudahu yang pasukan Sulaiman khina asyrofa. Nalikannya mendekati Sulaiman ala wadihim yang atasnya jurangnya semut. Maksudnya Sulaiman terus instruksi harus berhenti. Hatta dakhulu sehingga manjing sapa semut sakbalani buyutahum ing pira-pira omah-omahe semut. Pasukane dihentekno nganti semut-semut itu selesai menyembunyikan apa diri. Maka anak-anak ana apa junduh pasukane Sulaiman rubahan ini pira-pira numpak wa musyatan pira-pira sing mlaku fi hadza sayring dalam ikilah perjalanan. Wakalan dawa sapa Sulaiman robbi dumiran ingsun auzi ikulaturi maringi panjinan ingsun alhimni. Tegese kula aturi maringi ilham panjenengan ingsun anak syukur ingin to nyukuri ingsun nikmat kae nikmati panjenengan alatika
An amta kang paring nikmat panjenengan biya kelan nikmat aliyah ing atase ingsun wa ala walidaya lan ing atase wong tuwa ingsun. Ini Sulaiman bin Dawud. Ini bapaknya mun kondang, sehingga anak luwih kondang. Wa na'mala lan entong lakoni ingsun sholihan ing amal soleh. Tardohu kang ridani panjenengan gue ing amal soleh. Sulaiman sing ngono kondangi, ngono hibate, kepentingane piyambake teng donya namung setunggal niku gadah amal soleh sing diridani Allah. Dadi ku wong soleh tenan, waras tenan. Artinya Sulaiman ora tau bangga masuk di pasukan gajah, pasukan dinosaurus mbok ngono pokoke semacam-macam niku mboten ati bangga. Kepentingan pokoke yen apa? Wa an a'mala sholihan. Cara sampean sing sugih di kerajaan, ya Allah abadikan ini sampai anak turun. Ngocak elek paham gitu. Dadi Melani Sulaiman nabi tenan. Umpo mora nabi di kekuasaan ya kepinginnya abadi atau tumeka maring anak napa. Akhirnya ada raja satu, raja dua, raja tiga. Jadi kena wong liya ora ikhlas. Cara Sulaiman ya tenang mawon kena wong Allah. Sementing untuk ridhani napa. Pengeran. Nah, itu. Jadi wa an a'mala sholihan tartu. Wong kula maca teng Ihya anu Nabi Sulaiman iku kan gadah bojo kuwatah. Manuk itu tunduk kabeh kabeh kewan tunduk. Mula nak moro masjid. Senengane mojok teng pinggir masjid jagungan be wong larat. Terus kulo sing apal ta teng Ihya. Mula ngendika jare miskinun jala sa miskinan. Ayo padha kirene jagungan. Paling paling dia jagungan yo gremeng. Nak jenengan kire sing sugih sinten. Tapi nak muni dekne menamakan dirinya ayo padha kirene jagungan. Miskinun jala sa miskinan. Miskinun jala sarabut. Orang miskin yang sama-sama jagungan bek tiyang napa? Miskin. Sampe tak warani cara dadi wali. Angger bareng lakon iki ora dadi wali sange eleke ati ngono. Wong lu nak ampun wusul roh kekuasaane Allah. Niku ora bakal bangga bek dadi presiden. Misale hebat-hebate wong sing iso nolak penyakit. Engko kowe dadi raja ya ora iso nolak napa. Ora iso nolak napa penyakit. Kematian ya iso nolak. Wae mati dia mati. Sak kuat-kuate Sulaiman niku ya iso nolak mati, ora iso nolak neraka. Sing saged nolak namung fadhlil napa. Lane malaikat Jibril niku nate dipethuki Nabi Muhammad niku. Kal halisil bali, terus piyambake niku kados kloso sing pun rusak. Ada sekali-kali ngaos Ihya jeneng Kitabul Khauf ini. Malaikat Jibril nanti ketemu Nabi niku. Kal halisil bali. Kaya kloso sing mun rusak. Sing malaikat Israfil malah saking wedine pangeran hatta sorok al usfur dadi cilik kaya manuk emprit. Niku ndongono nangis Allahumma la tubdilli isman wala tughayyirli jisman. Ya Allah, jeneng kula ngampun jenengan genti, matek tenan nak jeneng kula jenengan genti. Sekali Nabi rawuh takok Jibril, atakhofu hadzal khofa wa qad kunta aminan wa mosok kowe wedi pangeran nganti ngono, wong kowe iku wong sing dipercaya pangeran. Terus jarene Jibril, aku iku mau terima kawulane Allah. Aku ora roh rencana Tuhan pada saya iku ora roh. Iblis iku yo malaikat kaya aku. Gara-gara salah dikutuk kaya ngono. Aku yo ora ngrasa aman sangka kutukane napa pangeran. Jadi wong-wong sing para pangeran kados malaikat Jibril, Israil sekali wedi pangeran niku nganti kal halisil bali. Kaya kloso sing rusak. Sampeyan ra nganti ngono ngrapati wedi, Bang. Malah penak pahpoh. Permangan rokokan bariku glegeken. Penak kok dadi wong ra rohan iku penak. Pangeran maklumi mergo ra roh, Bang. Maklumi wong karuan geblek kok dihisap piye. Wong ra roh napa? Kanjeng Nabi ngandani ra oleh. Bareng badhe niku Kanjeng Nabi pidato teng sahabat. Lau ta'lamu nama a'lam. La dohiktum qalilan wala bagaitum katsira. He sahabat, aja amen guyon ae, umpama kowe roh kaya sing tak roi, kowe ora bakal iso guyu banter. Kowe mesti nangis terus, kok Nabi Raja Jibril Isra. Ya tapi pangeran yo ya apian tenan. Kanjeng Nabi bareng sahabat didhawuhi Nabi nangis kabeh, Nabi diseneni pangeran. Mat, aja geman ke mutus asana kawula aku, sing guyu ben guyu. Wong kok iku ra nabi ra roh kaya kowe, kok kon kaya kowe yo keben bengak-bengok ngono akhire. Lah iku ilmuku, lah iku ilmuku. Anak-anaknya aja kaya aku. Yes. Aku ya rasa kaya kowe, ya yes. Ngene salami ngono.
pangeran dadi pangeran delok kowe setiap menit setiap detik. Mikir nasibem sakake kowe dikeki mangan dikeki ngombe. Kowe mikir BPKB. Dadi ora sambung. Kok ora isin nggih dadi kawulane apa ora mikir apa tapi mikir napa? BPKB. Ya sing pangeran sa, ya dibarok jute ora sabar bledek ya do urip. Tetes tiyang nu nak pun usul teng pangeran wis ora ana gunane. Dadi raja, dadi nabi, dadi napa mawon wis ora ndadekno ndekne pede, tetep khauf. Lah niku sing dimaksud pangeran kadang-kadang nabi pun ngangge makom wa ma adri ma yufalu bi wala bikum. Aku nabilah ku yo ora roh, sing ape dilakoni pangeran kanggo aku iku ora roh. Paham? Nak pas usul ngangge makom niku. Meskipun kita yakin nak nabi mesti min ahlil jannah. Soalnya wong alim mufasir ngomong-ngono diblintir. Masa nabi tidak tahu nasibnya? Dikira nabi itu bisa masuk neraka, jadi fitnah. Jadi apa? Jadi ya normal mau. Normal semua nabi, malaikat yang nanti ngetikan wa ma adri ma yaf'alu bi wa la biku. Sebagian ayat itu nabi kan ngendikan kulla amliku li nafsi naf'a wa la darran illa masyaallah. Walau kuntu a'lamul ghaiba lastaghfartu minal khairi wa ma massan yassu. Kabeh nabi ku kon kandha ning umate, aku iku ora iso ngendhalekno apik mbek elek. Umpama aku iso ngendhalekno apik mbek elek, aku yo milih sing apik tok. Wa ma massan yassu, aku ora tau kena. Elek, nyatane aku kena elek yo bolak. Enggak, cara nabi kayak apa tersiksa nih. Abu Thalib wong paling disayangi. Tapi ngimakno Abu Thalib nggih kamelan tenan. Nabi kepingine nggih sahabate suga-suga, tapi sing pun bakat melarat nggih nganti mati. Nggih melarat kados Bilal, Abu Hurairah nggih. Nabi ra wong ngaji ngene kepingine ya disafaati terus uripe penak, tapi wis angel. Nggih wonten. Mulane walau kuntu a'labul ghaiba lastaghfartu minal khairi wa ma massaniyas. Umpama aku iso ngendhalekno barang gaib, aku milih sing apik tok. Aku iso ngindari sing elek. Tapi cara lahir Nabi perang Uhud itu diantem nggih untune rampal tenan. Dipanah nggih luka tenan. Wong sing paling sayang Nabi Said Hamzah cara lahir nggih dipateni Wahsy nggih. Mati tenan. Ya ampun iki. Lah iki kiai ya ditektir utang barang. Kadang ya utang mbek wong sing rapati seneng kiai. Yo wis, mung sing seneng kiai ora iso ngutangi. Wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Yo semono. Ora oleh protes iku kersane pangeran. Nggih ora oleh protes kersane. Cuma kita tak warai ilmu hakikat. Ngono iku cara zahir tok. Cara hakikat nggih wong bener iku bener ila yaumil. Ya, misale kowe ngene to. Mulane wong seneng ilmu hakikat. Saiki kowe darani perang Uhud tu Kanjeng Nabi kalah. Said Hamzah kabundut. Abdillah bapake Jabir kabundut. Jadi Jabir bin Abdillah. Pamane Anas Nadhr iku kabundut. Anas bin Malik niku Malik iku gadah adik dulur jenenge Nadhr. Niku kabundut. Nggih pun nggih kita darani perang Uhud itu Kanjeng Nabi kalah. Hamzah kabundut. Iki kula mulai balen ngomong cara zahir kabundut. Tapi ke darani kalah ke berarti raiman be Allah lan Rasul. Piye-piye Said Hamzah iku ya terus ning swarga. Cara kowe roh alam waib Said Hamzah iku seneng. Perang terbaik beliau ya perang Uhud karena terus rohe dipindah teng putih swarga. Piye ke jajal. Mulane ilmu hakikat ku penting. Kok kowe iki melarat, mungkin kowe ngeluh melarat di utang. Tapi kowe alasan Allah ngebokno kowe swarga ya melarat temi. Apa kelu iku piye? Mulane ana wali 40 tahun melarat, donga yo sugih. Terus malaikat Jibril usul Gusti mbok jenengan turuti wong tiyang saleh yo sugih mawon kok mboten jenengan turuti wong donya cara jenengan wis sepele wae. Sedawa apa aku kok ora di alasan mlebokno ndekne mbu swarga. Mergo alasanku ndekne ndek amal apik yo nyabari melarati. Lah akhire ora dituruti. Paham ge mulane kena sing ora dituruti anggap ae mlebu jenis iku wae. Wis ngono. Ayo jajal kowe misale alim apal Quran gak. Ayo dadi dai ora wali kutub ora wali abdal ora imam adil ora nyabari bojo ngamuk ora jalur remo kowe jajal. Melarat sabar ora pisan terus lewat jalur independen.
Bangunnya pangeran KPU tapi story jalur apa? Murai so, yau mana tuh kula unasim di imami him KPU nak partai ni, nak bendera ni, nak ngalem ya melak partai. Alim, sabar sama istri, melak partai sabar sama istri. Dewi. Mulanya orang mungkin, jorok kula Sulaiman orang mungkin kerasa suka. Wong kula ngerasa nomenah dek sak nabi, sak kula sak bahak mau ngerasa. Kaya kula misalnya kecelok alim, ngapain bangga kula serah iso. Ya misalnya aku dibredel terus stres terus jadi wong edan gimun selesai. Ya ampun. Setiap saat selesai. Tapi kula nak mulang tetap seneng. Piye wae mulang ku nyifati Allah, madhep ning Allah Subhanahu wa taala. Lan kula siap tenan pas mulang. Ditantang sinten mawon kula wani pas mulang. Piye-piye mulang namung muji Allah lan nerangno hukum-hukume. Beda nak kula ditamoni tiyang niku ora pati pede. Karena kadang kula mungkin salah omong, kadang tamune kakean karep. Bingung. Tapi nak mulang, wong mulang itu mesti nerangno hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Nimpun kula pede. Paribasane kula dikandani malaikat Jibril, "Ha, engko kowe jam sak meneh mati, kula mulang tetep seguyon." Ya perkarane ya namung nerangno hukumnya Allah. Wong kula teng swarga jeneng ya susah, iso mulang ta ora ngunane kono ora iso ngaji susah. Jadi ada ulama itu senengane salat. Nah, salat iku lali. Ketika mumpun mukasyafah dikandani Allah, kamu nanti masuk surga. Takoke mbek pangeran Gusti, apa di sana ada sholat? Kalau tidak ada sholat, apa indahnya surga? Terus dari pangeran, "Yo sik sholat ra popo." Jadi yo sik sholat